Wampluk pisan engko. Ayo wis ben kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ra Jawa. Iki tak turut rono nyatus-nyatus metu priya. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bae tok. Pengko salah pira? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20. Ora dipotong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben wis ben. Ayo mbak nembang iki ana sing kersake Sri Huning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, monggo. Aku iso bawa Sri Huning kuwi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak ning kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Oh, Mbak Silvi arep mbok kerak. Bang,